Atur pasugatan ketiga ngebarkan medalipun Patih Pujangganom. Iya sinebut Pujangganom. Ugi kaderek dening para Brojo Klono Siwandara kang perang tanding lan sak warnane kewan alas singkang sarta galak. Para mila kados pundi pripun? Diberi saking paguyuban keluarga besar Gus Sabya Putra ngaturaken sugeng minarek ingkang sakeca. Sugeng mirsani ngantos titipunanipun pagelaran kita sawarga nyuwun donga pangestu mugi candraning dening para kadang mitra sami kalis saking sami kula ngantos titipunanipun pagelaran. Ayo kira bocah bagus. Timbang tur sore-sore sowan ono pono roko. Mijil saking sasana busana punika gambaraken Patih Pujangganom. Iya sinebut Pujangganom. Tumuju wonten ing Praja Kediri saklebane nglamar kusumaning ayu jeduluk Dewi Sangga Langit. Lampahnya dening Patih Pujangganom dutanipun Prabu Klono Siwandana tepi saking kutha Bantarangin nderekaken utusanipun Prabu Brojo Klono Siwandana tumuju wonten ing Praja Kediri badhe ngayomaken kusumaning ayu Dewi Sangga Langit kang dipun dadosaken permaisuri Prabu Brojo Klono Siwandana. Lampahnya dening Patih Pujangganom gambaraken barisane dening para senopati saking kutha Bantarangin. Lakala
Gusti Patih kula nderek Gusti Patih kula sumanggaken sinuwun. Wonten katalopen dina Patih Bujang Ganong kaderek dening Temenggung Anom Yuda. Tepi saking yuta bantarane Lamar Dewi Sangga Langit. Ladala ingkang kathah para kayen raja saking negeri para manca para menteri para bupati nganti cacah raja Semargara ingkang kandhang kayuyon kaliyan kusumaning ayu Dewi Sangga Langit. Mila Dewi Sangga Langit kang gadhahi patemboyo sinten ta kemawon. Waduh Padetot jane wong talen kok gak tebul kok mulek lho dulek-ulek tok.
geger dan bagus on oh Gusti Patih kalau ingkang sewani Gusti Patih kalau semangat sinuwun alon-alon pokoknya kelakon geremet-geremet watoning selamat ya.
bujal lancang lampahnya dening barisaning para senopati saking kutha Bantarangin gambaraken patih Bujaganong Iraga Samboyo putra minggiro dek kabel harus auto kena auto nih kabel bahaya wah kok jenenge tembak banyu nek kena malah bahaya ya wow nah ayo ngono ya Natala diajeng loro jonggrang diajeng sangga langit pun diwujudmu sangga langit
Iya. Arep njaluk edrek. Lebih gak ngode lho, Bul. Lah gak ngode karo kene. Lah iya kok Nek kowe ngode panggah mlaku to, Bul. Ah. Ngene lho. Wah. Lah iya. Wis, ngene Bul, tak warai dhisik. Nak pengen awakmu njaluk edrek kan. Heeh. Ayo tak. Oh iya, disawang, Bul. Iya. Oh. Sangga langit yen mong ayu sira bakal tak boyong ning kadipaten Bantarangin sangga langit wis rasa benakne Bang ora sama benakne ben iki kowe lancang dalalak tenan to. Berarti awakmu gak mampu, Bu. Ya, kurang bedaya. Kita itu kabel sing bedaya iki. Kok atas piye to, Bu? Ki bokong kok bruk ngono tok aku iki. Beh, Kuwi ngono bamper to. kok iso atos iki lho. Saya mateng. Ngirung Mas sentep campur kentut put dewi lah. Orane. Gak lebih ta, Bu. Kowe iki wis manungsa wis tuwek. Heeh. Kowe sing ngomong bocah ngono kuwi ndak apa-apa. Lah terus Masalah anakmu wis loro kancane dalan bele. lah kula nyontoni lho, Bro. Ngene Bu. Piye, Bang? Sing enom dudingan ngono Heeh. dhisik. Ngono ya? Oke. Kok iso ngelokne? Kok iso ngelokne kancane anak loro iki lho. Dhewe. Sing nom dhewe. Heeh. Bibi lah. Ayo Bi. Oh iya. Bibi ini saya. Kalah rugi lebih wae minggir. Sing nom. Ayo. Ganti rosokan. Ah, edrekan Bi. Ya, Adek keri Bu tuwek. anjak geger. Kita Wes. balas dendam, Mas. Ya iya. Balesno kamu, Ger. Balesno kamu, Ger. Iya. Oh, lah. Weh. Loh. Entekno le. Wis gagal dhewe. Pakmu ra tau turai. Siap ya, Le. Sama ngene Mary. Wes rasa kemana teman-teman, Bi? Nek malah ngindur gak iso turu. Hop, weh. Lah kan malah gak kuat. Kok yo gambung iki? Wis gak iso langsung. Lah malah geblak deh. Gak apa, mari sing tuwek melok mung gambung yo an. Ngono. Oh ono. Ayo. Anu pasal yo. Bi enak. Yang jadi. Oh, PMB. Iki gantine pesertane. Iya, ganti kok. Tangga tak layani ta. Iki tim grup kaget oke kok. Jadil sitok bosok. Ya. Oh. Dah kalah. Iya. Alang-alang ger. Persiapan. Iya.
Boy. Tenang, itu ambung, itu ambung. Ya ambung berikel. Telepon bulan paring. Wong ki paling sing nanggang ki. Oh niki. Ah, wani ngedek Jenenge ibuke anu, ya. Bu. Jenenge Kusairi. Kusairi. Iya. Kok iso roh, arek kondi lho. Iya. Kondi. Karo. Aku nak ning kene 10 tahun. Ya dek. Oh iya. Alah, ada jamu Mbak beras kencur. Jamu beras kencur. Temulawak penghilang linu. Awake ajur bar ngombe ki langsung sehat Mbak Alfiat. Temulawak. Iya, gawa ya mek loro. Pripun? Temulawak ki maksudnya nek temu terus lawakan ngono lho, Bul. Sponsore tuan rumah. Iki Gibran Sinom. Pak, Bu, Pak, nyuwun sewu nggih. Niki no pesertane oke jenengan nggawa kaya mek loro. Ya dalang. Wayahe sak dus. Kaya yo sak dus. Oh, mulai digawani ya oke. Nggih. Semoga Nggih, jamunya matur laris suwun manis ya, Bu. Eh. Nggih, Nah. niki Mbak Prigel, Nggih. sameneika kula sikit anastawis nggih. Ya. Mas Heri, iki enek promosi. Iya dipromosekke. Memang duwe janji karo aku kon promosi ini jenenge jamu Sinom Gibran. Iya. Loh. Promosi ini. Oh, Gibran saiki bakal jamu. Gibran bakal jamu saiki. Kak Sido dadi wakil presiden. Asido. Iya. Heeh. Minuman Iki tradisional. Minuman tradisional. Gibran. Sinom. Iya. Iki gak Komposisine mengandung apa to formalin. Mas iki? Kok Komposisine enek akine air. bareng. Air Mbak Prigel. Oh, air iki. Gula. Air, gula, asam. Nggih. Oke. Dan lain-lain. Dan lain-lain. Mas Popo, Dalem. kuwi dijajal tunjuk gak apa-apa. Oh, iya. Jajane Mbak Prikel tunjuk sih. Iya, oke. Tunjuk sih. Tak jajal ya, Mas. Iya, dijajal gak apa-apa. Saman ngunjuk sak serut 50.000. Oh, foto dulu. Rong serut berarti 1. Oke. Foto siapa yang foto ini? Yang foto siapa? Lagi wong loro njaluk foto sing moto ndi apa demit arepan sing Ah, foto ning kono. kenapa aku sing foto Mas Bu? Oh, no, oke. Nah, iki. Nggih, ya iki sak fotonan 250 ya, Bu. Loh, iki padha karo endorse lho rumangsane. Oh iya. Loh, Mbak Prikel, kemasannya jenengan kok beda karo kemasanku. Apa kemasanmu? Botol. Aku kok polos kok enak bintik-bintike. Niku. Oh, 2 kemasan. 2 kemasan. Dua Oh iya. Jajal. Heeh, ki mung wis tunjuk Didik. Kak, leri lek gelek campuran ku pinter lah omong. Iki wong beda men. Lari amper ben disawer asine mang. Beda. Ki sini apa Loh, tak jamu? mau dhewekne. Gibran apa topi miring? Bahaya anggur merah. Sinom gudi. Ya. Sinom sami Mbak Ya, Prigel ya, niku. fotonan Mas. Nggih, foto Mas Kabel. Iya, dijajal. Yang keju-keju, Oke, matur kejulino, suwun. asam urat, bisa beli jamu Nggih. tradisional Gibran ya. Bisa menyembuhkan watuk pilek, dodo sesek, watang menok-menok, campur pegelino kesehatan, cocok beling, cocok paku, iso mari gitu. Ayo puwatu tuku jamu to, Ler. Duh, iso. Watuk pilek, dodo sesek, watang menok-menok, campur pegelino kesehatan, das ngeluh, cocok beling, cocok paku, ngunjuk sak botol langsung mari. Apa mana ditambah jahe merah. Wes pol, penak kok, wis to penak. Wong melarat iso dadi sugih. Sugih ra? iso, wong sugih iso dadi melarat ya iso. Ya aja to, Mas. Eh? Monggo Mbak Prigel sekedhik kemawon. Ya, ya, ya. Saya tunggalin. Oke, oke, aku tak sing dingin ini ya, Bu ya. Mas Pupuk sing rada anget. Bisa. Itu Pak Bu, tolong bukano iki lho, bukano. Nek ngendane semua gale ta. Langsung sih. Ya, Pakai tanggapan ya. bismillahirrahmanirrahim. Didekne Bu, ini izin saya minum ya. Kalau musik ya. Nggih, monggo Mbak Prigel. Minum itu harus duduk. Jenengan gak usah duduk, nyapa melu-melu duduk. Iya, weh seweger Mas. Seweger, Mbak? Jajal sampean jajal rene. Jajal aku. Jajal, seweger tenan. Bismillahirrahmanirrahim. Alah. Tombo teko loro lunga. Bismillahirrahmanirrahim. Seger ya, Wah, Mas. bocah iki teko omah mesti ngoceh. Loh, aku dengenane Mas, Bu. gawa sak botol. Kangge jamu kicomania. Kicau Oh iya. Enteng malah jadi kaku kabeh. Kleru kowe. Loh, Sing gombe galian sing set to. Dandani kok, Mas Bu. Dalem Mas pripun? Bu, paribasane
Wong ning donya kuwi mung mampir apa, Mas? Mampir ngombe, ayo tunjuk sik, Bu. Ngaliyo to, Bol, we ngaliyo. Bel mikir apa? Bel? We ngaliyo. Mikmu kleru iki. Mikmu reneng ki lho. Wong urip ning alam donya iku kudu mampir ngombe Mbak Prigel ya. Iya, ben Jadi seger kon ya, Mas. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Seger, Bu. Rabbil Matur nuwun nggih, alamin. Pak nggih. Seger Mas Leri, Dalem. wong ning donya ki paribasane apa, Mas? Paribasane mong mampir Mampir ngombe. Ngombe maneh. Ya pancen yo ngono ya, Mas. Ora yo ya. ngono. Tenan Mas Leri. Heeh. Bu, wong urip ning donya niku paribasane mung mampir apa, Bu? Ngombe. Lah ngombe. Ngombe neh. Tuh kandhani kok ora percaya iki. Ya. Nah, saiki lebul anu Bu, ngene iki ngomong ki lho. Piye? Ngene iki ngomong ki ya butuh ya butuh ngombe, ngombe. Nah, lagi kan hawane panas nggih, Bu nggih. Panas kuwi kudu Ngombe. Ben gak ngombe terus tantek. sabot oleh. Pakai tebu. Kok nesu, dagelan nesunan. Genep yang pindho apa kaya bongkol. Ya bakal. Lah, kok bongkok piye? Lah wong kuwi jamu mare sehat nggih to, Bu. Ning gorokan nyuwek kite, ngono lho, Mbak. Tapi ora dadi ngopo tapi ning awak iso sehat tenanan iki lho, Mbak. Nah, wis Mas Pupuk ditungake. Nggih. Gibran Cino mugi-mugi lancar. Amin. Berkah barokah. Amin. Dipun paringi panjang umur sedaya ingkang Nggih, gadah. amin ya rabbal Amin amin. Nggih, matur suwun. Terima Bapak kasih ya, Leri Mas. saged. Bapak sinten? Tak ada. Bapak Agus, matur suwun sanget sampun nyponsori adicara sonten punika. Nggih menika jamu sinom Gibran. Iya. Heeh. Mbak bilih penonton sedaya badhe tumbas saged tenggene Pak Agus nggih. Nggih, Agus Kibot. Sunes Agus Kibot. Dari kok Sunes. Agus Ibu Kibot. Agus kali Ibu. Ibu Sulistianingsih harum namanya. Mi dalem mau teng pundi Mas Pupuk? Dalam putih Bu. Sini saja. Mi dalem mau mriki. Oh, nggih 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 nggih. Wis pokoke didongakno sing apik-apik nggih Pak Prigel. Amin. Muga-muga rezekine lancar. Amin amin amin. Matur suwun sangat. Ya ya ya. Nggih. Ini tuan rumahnya mana ini? Yo iki to, Mbak. Pak Halo, Bapak. Susanto, halo. Pak Susanto, Terima monggo. kasih. Ibu Erita mana Ibu Erita? Diaturi mriki rupiah Pak Susanto. Monggo. Oh, ke panggung enggak apa-apa Nggih, ya? dikontor Biar mriki saya nggih. sekalian sekalian. Monggo monggo Monggo. sekalian sama Pak Subur. Nggih. Pak Subur monggo Pak Subur. Monggo Bapak Subur. Mas. Dulu akeh po dulure po sugih-sugih po dulure. Iki dolar iki. Nek dolar mesti tak celuk, nek gak dolar gak duit akeh ya ndak tak cempuk iki. Iki dolare akeh, pun monggo.